Wah, gak nemu pitik sapilan kondut. Wong kempro koyo ngono ya kucing yo. Bendino tanggane sing ngongkon nyikaki teleke. Mangkane lawang ora tau tak buka. Gel aku ngrasakno arek iku tenan. Kudu tak uncal nang omahe ae. Lapo niku? Kucing gendut. Buwen dino nelek ngarep omahku apa wegel aku mak tak gowak nang omahe wis. Mosok aku buwen dino nyikrak iku iso ping suwi tak jaran iku lho sampean ro. Lebokno ndek omahe kono lho pisan mumpung dibuka. Anjane lho Sri. Aku mak sampean kucing yo gak karu-karuan. Gak mikir yo, nek kampung iku akeh arek cilik ge dulinan kok dinjek arek kok yo. Delok mari ono sing ngicaki iku lho delok. Najis Sri. Lek ngepel ta aku mak. Bendino koyo ngono aku gendut iku. Sing sabar sih ono gak di depan mbek aku ana bendino tukaran ambek arek iku aku gel aku mak aku ngene iki bandek teritisan iki buk biasane mak sampean lek ngono. Iya sakjane kucingku yo lucu ya tapi yo kudu aku tak golek lek ingon-ingon iku yo kudu sing bersihan ngono ta. Ora kok nulek sembarangan dikekno ada telek ngono ta. Iya, ora nying sarakno tanggane. Aku tadi kon tak lebokno nang mari. Lek apa pinggire tok. Enggak apa-apa sing penting tak uncalno nang omahe. Pegel aku mak sing sabar Sri, sing sabar. Wis mak mulya aja nang omahku. Lho, ya apa sih arek iki? Sopo ya sing nang omahe GR?